Aku kon nyapa iki. Dalam? Aku kon nyapa. Nggih pun monggo mandap. Aja. Tuan rumah. Iya. Iki Gus Gendeng ya iki Gus Gendeng. Nggih. Sugeng dalu, Mbah. Sugeng gak melok. Anu maksudnya selamat ngoten lho Gus. Selamat juga melok. Iki. Angel ta. Angel mangkane kan mudun ae. Biarlah kon mudun sampean lah dikruyuk jamaahe. Waduh. Inggih, maksud kula niku mugi-mugi jenengan pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Tambah sayang kalih kula. Amin. Kula jenengan gep napa? Anak. Tirase putu. Ya putu. Ya putu ya gethuk ya nok ya. Ngapunten bilih enten klenta-klentune. Ora enek sing kleru. Wow gojek lho Wow, Gus. namung gojek nggih Gus. Sampun Alhamdulillah. tinggep tenanan nggih. Wis los nek aku iki. Inggih. Gus niku lek Ngapunten, basa Gus. tertib kok ya. Kayak mau Inggih. guyon tok lho nok diberane. Nggih, mau namung gulan apa Mas? Guyon kok gulon. Mau namung guyon lho Gus. Iya, iya, Ampun wis, tinggep Pak. dolanan lho nggih, nyuwun Oh, sangune iya. Gus. Alah. Ora oleh engko sedo kok sangu barang ngopo to jane? Lho. Ora oleh mbah sangu ning kene. Engko, wis ngono.